Oh, kita meringati liasan Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi kang tugasan, ingkang ngamarnata para manungsa, ingkang perintah kita supaya ngadoi dosa. Di timur mata hari mulai percaya, bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda
Islam iku ana 5 perkara ingkang dingin ngucapaken syahadat loro kaping pindho manjing wektu kudu salat kaping telu lamun sugih aweh zakat kaping papat poso ing wulan Ramadan kaping 5 munggah kaji lamun guwasa kuningan diputong-putong sapa bisa matrekake yang kelingan atine bingung sapa bisa amarekake gunung-gunung digawe sawah kekepiye oleh banyoni durung-durung yondo digawe susah kekepiye oleh lakoni
gunung-gunung digawe sawah dek kepiye oleh-oleh banyoni durung-durung yondo digawe susah dek kepiye oleh nglakoni. Aja dirusui kek sing lagan yo pirang-pirang.
sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin atatama fi ilmillahi sholatan daimatan kita wa mimul kilahi rukun Islam iku ana lima warnane kita disopre waro siji-sijine soho wajib ngelakoni sekabehe yen ninggalke ora sampurna Islamne nomor siji ne syahadat salengkape sajerone salat mesti diucapke kang nomor loro salat limang waktune zuhur asar maghrib isya lan subuhe nomor telu gawe zakate padane kang wajib dizakati kanthi syarate ora kurang uga sampurna barange kang nomor papat iku ngelakoni poso kang nomor papat iku ngelakoni poso saben wulan Ramadan kanthi sampurna tumrape wong Islam padha nglakonono aja ninggalke tanpa uzur kang nyata nomor lima iku haji kang wis nyata den wajibke tumrape wong kang kuwasa bisa aman dalane sangone ana kang tinggal ing omah ora sengsara Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adatama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighna ramadana Allahumma bina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin iku lima ing warnane kapingin salat wengi lakonono kaping pindho wong kang saleh kumpulono kaping telu liker wengi kang suwe kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima wong kang saleh kumpulono ini negeri namanya Jawi kalau agami nama
kelawan ngaji ping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping pat wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa ingat-ingat malam dan siang nyawamu itu seperti layang jangan sekali tinggal sembahyang
selama sudah ya gak terang asal dawuhe dari pangeran yo prokocong awaru ono rukuni Islam yo iku limo sahadat loro rukun kesiji iso ora kelawan haji pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo haji lamun kuwasa Sendi Sik mas, ono sing kehilangan HP. Heeh, niki. Oh ya. Oke, terima kasih ya Mas. Oke, wis aman. Ini nek nyuwun kula ing Allah kang sifat rahman